Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Nenggila Aurelia Putri saking kelas 8C nomor absen 6 Wonten mriki kula badhe ngadakaken sesi wawancara basa Jawi babagan pembelajaran online kalian rencang kula. Reva Mar'atu Soliha saking kelas 8C nomor absen 33. Nirmala Azahra saking kelas 8C nomor absen 17. Minangka narasumber. Kenapa sinau jarak adoh dionokake? Adoh amarga ana virus corona. Mula sinau ing pasuryan ing Indonesia dimandekno supaya penyebaran virus corona ora sansaya nyebar. Oh, kaya ngono. Wiwit kapan sinau online ditindakake? Wiwit tanggal 16 Maret 2020. Kepriye pengaruh kasebut sajroning sinau online? Sinau online duweni dampak negatif lan positif. Dampak negatifé yaiku pertama nyudo asline sinau, sing keloro watosan piranti internet lan kuota minangka fasilitas dukungan online, sing ketelu bocah-bocah dadi kurang grabyak. Saiki dampak positifé yaiku sing pertama bocah-bocah duwe akeh wektu karo keluarga, sing keloro cara sinaune variatif, sing ketelu bocah-bocah dadi sensitif lan adaptasi karo lingkungane. Banjur, sapa sing menehi kewicaksanaan kanggo sinau online? Sing ngadakno sinau jarak adoh yaiku Kementerian Pendidikan lan Kebudayaan, yaiku Nadiem Makarim. Cekap semanten wawancara punika kula kaliyan rencang kula nyuwun pangapunten. Mbok bilih wonten kalapatanipun matur nuwun sampun ngaturi wekdalipun mirengaken wawancara punika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.